Manggulire Aku iki jan entuk mangsa akeh. Bocah cilik-cilik do wedi karo aku. Jana. Lah iya lho. Ya ampun. Entuk telu iki kok wah ngisep sarene tawa bocah lek si enek gambuhe nangis encepe gawe celep meneng. Lah aku gambuhku rene aku nangis bah ngablak ae kok dadak. Ha kuwi encepe celep meneng. Lah ae nangis. Nang ndi parane wah aku tak bagani pit-pit ya Dek. Mas Dika goyang-goyang ngerti kahananku. Ah iya wis nyenengke. Yo. Ndak terusno. Wah aku ra iso. Sar. Ora roh aku. Sarto. Aku iki apa gilani mau piye to? Mano mabur loe Mbah Sukir ngaturke jeung sonten Mbah Tulus gong Wewe rasah anu bandem kipas sing memang. ora Bukan terus nih ra iso. aku waton jebles kan alah kekamban rumah aku Do Jawata Do Jawata Mangga Pak jenengan Nusapita. alah biasa alah Mangga. aduh Napa? Napa? piye Mas Sis juragan Sumantrah uar penjumo HP kuran tak kira arep nyawer oh iya Mpun ngoten mawon. oh alah jan wis ra sumbut blas Matur suwun lagi. Matur suwun. Bapak Karmen dalah Ibu ngatur kejeng santen Nggih, Bapak sapa mang ya? Karmen Oh, Amin. iya Hey. Emen Iki nang ndi lek kumbajeng? kono kena sembarang Sapa iki sing ngendang? ayah lho Wong kendang
Gendang wis. Lon, brengos sing nyelekatet ya. Rumah. Jaipong waton kena. Lha apa mbok jaipong memang? Lah kuwi. Lah ilah jaus pokoke kendangmu meslek nene Wis dadi jaipong, ya ta? Iya. Ayo kono sindene Mbak Anis Del Pista. Okre. Makane kancane ra iso to. Lagi Emang lho. Sik to, masa aku bajeng ngerso karo nyanyi. Ya ora apa-apa. Nah, ya ora cubuh. Nikmat seni kok. Wis to Pengen jak geger, ini kowe nyawer Pak Ju tak bagei wengko mangan. Ya tuku duren. Aduh, bocah loro nek do gelut. Rene. Ngapa? Lah kok penak kowe lungguh. Rene. Ah kena awu anget kowe. Aduh, kok soromen yo, Nak. Iki seniman ning jero sak mbajing loncat. Kenduk ngono. Ayo. Elok, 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 elok. Kalau makun kowe golono napa. Ah. Ngapa? Ngapa? Sapa Bang Pak? Heh? Lho sik bajing Piye? loncat. Bokong tak edet ning ngene. Terus Lah nggo leser karo nerak bokong masa aku lah. sapa to gaplok to iki Mbah? Wis nerak ragem nyawer, ora Kok subut. kene wis kadung esen ngene. Lah kowe iki ngono kuwi tawa-tawa lho taleh ngono kuwi posemu. Rumah. Kaya digunakan. Lho. Baru masaku. Ayo, hajat ke ya. Sik kae lho bene anu sik kuda-kuda. Endi? Sakne. Oh iya. Ndang rasa kakek rengkek. Ya, ben kuda-kuda dhisik. Gese lho. Wong nari ki nek kuda-kudane ndak bakoh ora kepenak. Engko ambruk Ya. padha pondasi ngono kok lho. Kowe Lah, jo kenyeh ki ndang. Tak suruh. Masa Ya ndang kuda-kuda sik. Iya, kuda-kuda. Enjeh sik. sugeng rawuh Bapak Ibu ingkang ngendhen kemawon Nggih. rawuh Bapak Ibu nggih. Nggih. Bu Sampeyan Sipar niku ngaturke wonten desa Tenggo tontonan, Ibu, Didahan. nggih. Nggih, wah. Ingkang ngersakaken nyewel monggo. Nggih, monggo niki nyawel gratis tanpa dipungut biaya. Napa nyeples monggo. Nggih, anu nggih. monggo maton ku anu dari monggo. Nyapa matur kok bagek iki. Oh, sing di omah Wis kuwi. kadung mapan arek. Ayo to Beb, Wis tonis. kita ki seperjuangan mbok rasa membunuh. Iya ki. Kok kaya corona rumah saku. Kowe kaya alergi ya bocah loro ya. Corona apa? Lah ya corona wis bar virus. Lah iya lho. Saiki Sik aku tak mbesi WH. Oh, WA. Ya kamangka ora ning sinyale. Lah iya. Anu corona Gendang ngedet to. Bandemik. Kowe paham ra aku ngeder gak iso. Keganjel. Metek ra kan Lah wis tak kahanan. omongi wetenge disekeng dhisik lho. Hei. Gowo. weteng disekang. Yo lek kain. Iya. Mangga, Mas. Dari gaji tindak nggih, Mas. Elok tenan. Hai. Yo.
koncone Mas Alus. Monggo kolaborasi. Badhe nyanyi ta, Mbak? Walah tak krolek nyanyi. Salaman karo Mas Salus. Wong nggih nderekke jeng tindang nggih, Mas. Matur suwun.